Lo guys, damar telon guys, isi bayi wis doyan gembek lah guys, isi bayi lo guys, damar ini bisa jatuh cintong karo cendol bila damar, gila cendol, diubre karo damar gila, gila damar, ada isi bayi. Ini belecet kayak kliwon kae, kala kliwon. Sing marah ya kliwon kuwi nek nera damar iki telok-telok kliwon. Raya edan iki damar iki. Iso gembek ngono lho. Karo cendol iki sik bocah. Piye damar iki? Syukur diajar mbok e we. Iki piye cah menurutmu cah? Kowe ndek wedhus koyo ngene iki apa ora? Wis bocah lho iki. Anake iki lho. Anake vampir iki lho. Cendol iki. Cilik sama gembek ini. Namu nalen iki mang lho kaya ning mes nengamu mesti mbok ketok ning ngene iki. Marai nyudel ning kene iki. Mbok ya ning kono ngono lho. Delok kaya ngene iki nyegat-nyegat anu ta dalan iki nak nyenil ning kene marai reget. Mau wegel aku. Nah, cekak ning kono ora apa-apa kok biasane nak turu ben depis ning kono. Lho, terus marai wega. Kowe aja ning kene, aleh ana mlebu ngono. Ngerongo ning rongmu kono lho. Pir. Lah ngerong-rong kono. Oh, tak nggawe video iki lho. Jenenge damar ki mbeling muni dadi preman barang ya ning kene. Cek cilik lan gembek. Karena piye iki damar iki. Begejul kita iki. Nih. Ora ketok ricis dluwi teng jujuk ning ngarepku. Piye iki lho. Aku ganti eklim. Aku kan gue eklim mang. Kan gue eklim aku. Jalur es krim ya lah. Awalnya saya buat tunteng, jeliteng. Neng terus nomor. Tak video ya, benda di video porno. Ya. Bayi neng gembek. Oh, aneh diwe. Selongok selongok. Damar edan. Napa kowe ngasung-ngasung ning kono kowe? Napa kowe, Mar? Napa kowe? Mar. Kowe napa ngasung-ngasung ning kono? Piye? Aku gak nggo es krim lho ya. Gak nggo es krim. Kikis. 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 Kan? Kan? Riwan ayam kok kan. Ya sekian. Dal, cendol. Eh. Dal. Cendol. Ya di demeni karo damar. Kamu sih kayak cendol ngono kok.
tak bisi ndel tak omong tak omongin ndel tak omongin kalau damar oh bangsat duh lah kuwi ngomongi kowe kaya jigul ning kene nyapa mar aku karo ngomongi cendol ora mbok olehi lho wajar mar kamar mar mesti ditunggu ning ngene mau mangan kabeh ya ayam apa ndel ngincang-ngincang iki halo mulai damar kali rata wadus sembok seneng itu ndel cendol damar ki kepet rata wadus damar iki kepet iki gak tau adus iki. Aku lagi ngerti. Jo gelem karo damar. Aku ngerti jo kawan mang. Jo kasuk mang. Heeh. Aku dandani SPS iki. Bocah ra tau adus iki damar iki. Aja. Oh, gedak aku nene. Seru tuk mboke wingo. Susul karo Rio. Ayo. Dipanganlah tone. Pangan karo Rio. Yang sik ngemik ngono kok e. Ngemik ngono kok e. Bayi iki. Yo wong ngono lek. Umur 3 sasi rong genep ngono kok. 3 sasi? Iya. Cis. Kowe mangan anu to? Mangan soun. Lah rupamu ning video ora ketok ngono. Saking jlitengmu. Aku kan duwe anu, Cis. Aku kan duwe anu kanggo anu men ya. Kanggo es krim. Kanggo es krim. Es